Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi siswa kelas 7 SMP Pancasila Krian. Hari ini kita ketemu lagi di suasana daring pembelajaran bahasa Jawa dengan tema Parian Lang Wangsalan. Ancas utawa tujuan pembelajaran ing dina iki sawise sareng-sareng mangerteni pembelajaran basa Jawa ing dina iki diarepake siswa bisa mangerteni, nggawe lan mahami apa iku sing jenenge parian. Dina iki pembelajaran parian dimulai masuk ing materi kanggo bacaan pambuka, ya kuwi bacaan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Dimulai materi parian. Sing diarani parian yaiku unen-unen kang dumadi saka rong ukara. Ukara sepisanan kanggo narik kawigaten utawa purwaka, kang kapindho minangka isi. Parian iki kaya pantun nanging mung rong larik lan parian migunakake purwa kanthi guru swara. Tuladha parian wajik kepletik gula Jawa, sing isine utawa artine ya kuwi luwih becik sing prasaja. Jenise parian ing basa Jawa iki ana rena-rena. Sing kaping pisan parian sing ana patang wanda lan patang wanda maneh. Sing kaping pindho tuladhane bocah lemu ora klambenan, sing tegese nuntut ngelmu wis dadi kewajiban. Banjur parian papat wanda lan 6 wanda sing kaping pindho tuladhane unga wengi njalani sholawat, ngati-ngati yen dalane gawat. Sing sabanjure parian sing kadaden saka 3 wanda lan 5 wanda kaping pindho maneh tuladhane pandaan panggon dolanan, sing tegese rujakan enak temenan. Banjur parian sing kadadean saka 4 wanda lan 8 wanda tuladhane kembang kencur gondo sedhep sanding sumur. Kudu jujur yen kowe kepingin luhur. Banjur parian 8 wanda lan 8 wanda tuladhane kayu urip ora ngepang. Ijo-ijo godhong jati. Wong urip ngono ora gampang, mula padha sing ati-ati. Banjur sawise mangerteni babagan materi parian, saiki materine diterusake kanggo mlebu neng materi baru yaiku wangsalan. Sing diarani wangsalan yaiku unen-unen utawa tetembungan sing saemper karo cangkriman nanging batangane wis dikandhakake utawa dibedhek. Jenise wangsalan siji ana wangsalan lamba yaiku jenis wangsalan sing isih batangane mung siji. Tuladha wohing tanjung. Wohing tanjung arane kecik. Nah, iki didadekke ning sajroning kalimat sing diarani becik, njunjung bapa lan biyung. Dadi iki njupuk saka wangsalan
Ukara sing kaping sepisan ing ngarepe ya iku wohing tanjung sing diarani kecik diplesetake dadi becik. Becik njunjung bapa lan biyung. Wangsalan sing kaping pindho diarani wangsalan rangkep yaiku jenise wangsalan kang isi batangane luwih saka siji. Tuladha jenang sela wader kalen sesondheran. Apuranta yen wonten lepat tak baleni maneh apuranta yen wonten lepat kawula. Jenang sela apu wader kalen sepat diagadekke apuranta lan ukara lepat. Wangsalan sing sabanjure ya iku wangsalan memet. Yaiku jenise wangsalan kang cara goleki batangane kanthi sarana nggoceki maksud tetembungan ambal kaping pindho. Tuladhane uler kembang yen trima alon-alonan. Banjur sing kaping papat wangsalan padinan yaiku wangsalan kang kena kaperang dadi loro. Ana kang nganggo mratelakake batangane lan ana kang tanpa mratelakake batangane amarga wong padha krungu wis dianggep ngerti maksude. Tuladhane wong kae sejatine wis krungu kandhaku nanging jangan gori. Jangan gori diarani gudheg. Nah iki iso uga diarani wong sing wis krungu nanging ora nggatekake diarani budheg. Wangsalan sabanjure diarani wangsalan edipeni yaiku wangsalan kang mawa paugeran. Unen-unen kadadéan saka rong ukara, saben saukara kadadéan saka rong gatra. Ana petang wanda lan 8 wanda. Wangsalan sing kaping 6 yaiku wangsalan siwung lan tembang, yaiku jenis wangsalan kang cacahe wanda lan tibaning swara ing wekasing gatra ora ketemu sebab kawengku ing guru wilangan lan guru lagu tembang. Sakmene dhisik pertemuan daring basa Jawa kanthi materi parikan. Aja lali terus jaga kesehatan. Ketemu maneh ing pertemuan sabanjure. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.